Karena Kampung Pancasila kita KKS harus melestarikan budaya. Aku kepengen penutupan biasanya kita tampilkan ada mau copat. Caketannya mau copat ini bi. Oh siap. Mau gawe ora? Ya buka. Wes sing maca kafir sing nah tintingane iki dandang gula ya. Buktine wis nganggo surjan kok ora iso. Oh kualik Pak. Oh ndak wajan kucambung to. Untung sing ora kualik gundulmu. Yo. Sing jero apa belok? Oh pelok. Kok tak tuntun ora ora anggere melek ya. Aja menan. Heeh, piye? Pancasila. Saring nah, tintingane Pancasila dasaring negari. Oh, gini suaramu apik. Ayo dilalah. Iki kena gowine anggere apik. Waiso. Terus. Loro. Indonesia ingkang Gus mardika. Kudu bener lho leh moco. Indonesia ingkang wis merdika. Oke. Indonesia ingkang wis mardika. Wah, iki dalane kondang iki. Nyai Misi Ucup calone nomor 3. nomor 3. Ing taun 45. Nggih. Na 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 Ing taun 45 wong Jawa iki leleng aku. leleng heeh anggere suku banter. Ora. Terus Indonesia Raya. hah? Indonesia Raya. Nina nina nana nene Indonesia Raya. Piye to kuwi? saya lagi kok ono tulisan apa to kuwi? Tulisan kok cabah utah kuwi. Mudah cetha ngoten lho Pak. Nana nina nana no. Oh, Indonesia Rayaku. Ngono. Oh. Ya. Indonesia Rayaku. Pos Solo ring liyan. Nah, delok nek aku suaramu watak cetha. Ngoten lho Pak. Woska susro ring liyan nagri. Woska susro ring liyan negeri. Terus Ayo labanging raja. Nah. Raja. Lawan lambanging praja. Prasaja mut mengku. Waduh. Praso kene sing nunggu iya tukang sarekan. Nek salah sithik awake dhewe cowok iki kok. Kabeh sak isine alam. Kabeh sang isine ngalah. Kabeh sak isine ngalam. Terus iki kan sarekan. Kan sarekan. Indonesia wis kawikis dadi siji. Indonesia wis kawikis dadi siji. Masuk. Guri dhewe saiki guri dhewe. Bineka Tunggal Ika. Wah iki Bineka Tunggal. Ayo. Bineka Tunggal.
Ika Buangnya Cukup sekian, terima kasih bisa ketemu di lain kesempatan bersama KKS TV. Matur nuwun. Wassalamualaikum.